Jangan didengarkan, Nil. Ingatlah kata pepatah. Biarkan anjing menggonggong. Ora maksudnya anjing-anjing ini jopo kan. Iki hawane adem ora masalah, guys. Yang penting sikapmu jangan dingin. Tetap semangat ngono lho. Kameramen nang kene tetap sumringah. Paling ngabot paling nginceng ngasih. Paling adem lah kurupan. Sikapku asline ro kowe ra dingin kok, Nil. Lah ning Kepanasan. Lah kok kepanasan? Memang kepanasan to mergane kowe kaya sengenge ning atiku. Oh ya. Gayane sok kuat ning jerone iki ringkih ndak ning. Loh, jerone ringkih kuwi kowe kudu ngerti. Nek ringkih ki mergo apa? Menurut genetika, sirkulasi perkembangan hidrolik yang mempengaruhi peredaran pengaliran darah kuwi mau. Secara tidak langsung itu mengganggu sistem imun tubuh. Kok sik. Kowe iki ngomong dawa banget iki artine iki jane kowe ngomong apa? Aku mumet. Mek ngomong mumet kok lek. Aku bunek Nel. Bunak. Saiki bayangno to. Kok semakin hari semakin larut. Saya suwe kok ujian yang aku rasakan masalah-masalah datang silih berganti yo. Kowe iki aja njut lumrah ngono ki ingat kata-kata David Beckham nang gone like jenenge Mamat wong manding. Apa David Beckham ning manding? Lah ya iso kulaan kulit barang lah ya. Jenenge artis ki bebas ya. Itu pernah mengatakan bahwa hai anak muda jangan mudah sambat karena kamu adalah bibit dari bapakmu yang paling kuat. Masa kowe ngene-ngene ki. Kowe elek-elek bibit bapakmu kowe nek kowe gaweane sambat ngene iki. Kamu tuh harus semangat. Semangat piye nek aku tetep bunek kok kono semangat piye? Lah kowe iki bunek perkara apa? Lho, wong kowe kabeh wis disediani karo tantemu karo ommu. Lah iya, kowe lak yo ngerti to saiki Om Srundeng kuwi lagi balik ning desa. Nah, sak pungkure Om Srundeng kuwi saiki tante sote lunga apa lara. Lah ya lara ki lak ya lumrah mung jenenge manungsa kok. Anjut kowe lak ya saiki malah iso ngewangi tantemu. Ya aku ora masalah nek ngewangi dodolan angkring ki ora masalah, Nel. Nek sing dadi masalah kuwi, aku lak ya kudu dadak ngopeni tante Sotel sing lagi lara kuwi to. Loh, iki bentuk tanggung jawabmu piye? Wong ngopeni tantemu lara ki lak ya wis kewajibanmu. Kudune kowe iki iso memberi uang kepada tantemu, kepada ommu sebagai sumbangsih. Kowe ngerti? Kae lho pemeran gone Titanic. Mas Leonardo DiCaprio kae. DiCaprio. Wah, kuwi biyane wis karo wong kere kaya kowe ngono kuwi go. Ning karena dia ingin membalas budi kepada orang yang membantu. Dekne moro nang nggon aku mek nyewa bibit salak 200.000. Kuwi tranasi 3 sasi wis kembali modal 200 juta. Wah, 200.000. 200.000 bibit salak kuwi. Dodolan salak. Salak. Loh, tapi ra bahan-bahan 3 sasi lho, guys. Langsung menghasilkan 200 juta. Dodolan salak. Dodolan salak ya sak pekarangane, Go. 200 juta e. Mosok ya mek salak etok. Iki dhek seneng banget ngomong ke gang salak ya. Lho kan yo bibit omahku. Aku ki ngerti, Nil. Ning kowe ngerti sing tak maksud apa ora? Tante Sotel iki saiki larane iki ning gurning kasur tok ora iso nendi-nendi mlaku ngadeg kowe ora kuat. Waduh, saiki bayangno nek Tante Sotel arep pipis. Aku lak ya bunek to aku kudu kepiye? arep junjuk tar. Soale iki kok ya njut ngono kuwi langsung gegas ngono kuwi lho sok tanggap. Ora imajinasi we, imajinasi. Lah wong padha cilike mosok ya. Lah terus saiki nek Om Srundeng lunga. Ning desa, Tante Sotel arep adus nek lara ora iso ndi, sing arep ngedusi sapa? Waduh. Aku lak ya ora wangun. Canganane kan ngono kuwi go wong. Ya biasane nek ana Mas Rundeng mesti Mas Rundeng sing ngurusi ya to, Cak. Lah nek kowe ponakane ya kudune kowe mosok ya arep Mas Hasri ya ora mungkin. Lah. Anu wae, saiki ngene wae. Kowe ngewangi aku, kowe ngopeni Tante Sotel. Waduh. Betul, dadi nek Tante Sotel perlu kebutuhan ganggang gone wong wedok, kowe sing ngopeni Tante Sotel. Bener ta? Kok sik guys, iki masalah Mbah Kenyot ki ya lagi lara. Lah aku ki ngopeni ndekne mesake lho ora ono sing ngopeni bojo papat iki lunga kabeh. Apa ya to?
Lah. Bojone papat kok. Bojone papat lunga kabeh. Aku ya Papat lunga kabeh. lunga kabeh sing Klaten tak tututi ora gelem ah. Sing Klaten. Heeh. Gak wingi malah apa nyusul gone Mbak Ratna. Piye ikhlas ora? Dadi sing kelima iki. Oh, dadi sing ngopeni soalé. Kok dadi sing kelima? Ora lho ya aku. Ora. Aku ki tim peduli kok ya. Empati ngono lho. Kowe ngopeni Mbah Kenyut ki ora jijik po? Ya ora jenenge keluarga, tak anggap sedulur nang anggap. Nah ngene wae apik-apikan aten. Mbah Kenyut kan lanang tante Sutil wedok. Ijolan wae. Kowe ngopeni tante Sutil sing padha-padha wedoke, aku tak ngopeni Mbah Kenyut. Oh, ijolan ya. Heeh. Oh, ya ora apa-apa. Ngono? Ya aku tak ngurusi tantemu, kowe ngurusi Mbah Kenyut. Oh, wis ngono ya. Ya. Kalau nek ana apa-apa, gang tante Sutil butuh apa, engko kowe omong aku, engko kowe sing bertindak. Ngono kuwi. Ya ora apa-apa, engko aku tak kondo. Ya kowe kondo karo tantemu sik mbak malah kaget. Wah, wis penting ora mungkin kaget lah tante Sutil ora. Mesake lho Mbah Kenyut kae iki ya loro tekon. Nek manasi motor kae iki arep digodhog apa digoreng sikik to Nil. Bayang pikirane iki wis owah kae iki. Kowe cah cilik-cilik do ning warung dhewe. Cah cilik-cilik. Iki lho. Tolong lho Mas Sol, kowe iki biyen ya kaya aku ngene iki. Cilik cendhek. Kok kadoane mung kaya labet kae. Labet to. Lah iya aku batikku lho ning angkringan iki sapa to kae? Ayo ora Oh, apa-apa. dirimu to? Kene iki Albert, kene iki Tito Alba. Itu apa? Loh, Ece. Gimana pergantian cuaca, udara dingin. Aduh banget iki. Wah, aku nek ndelok kowe iki jane kowe iki blegermu iki anu ning kowe iki lara lho asine. Loro napa? Lho, pucet to. Loh. Kok tapi kok rada kering ngono ki to bibire. Kering. Mboten ah. Kula kok ora tau loro kok. Loro ati kerep. Ya nek kuwi pancen. Lara ati terus kowe karo Trinil nang kene arep golek masalah meneh kowe. Mboten kula niku mboten Kanca napa-napa kuliah kali. kok ya ora Kanca kuliah ning sok-sok bareng mangkat menyang mulai ya. Turuwe awor ya dhewe ya. Lho, maksudnya iki kose Trinil iki sebelah kene, kosku sebelah kene dadi awor. Kene kos-kosan putri, kos-kosan putra. Gak ngono kuwi. Oh, ya lek dikandani. Kowe timbangane kok lara ati meneh wis ora usah terus-terus. Wis to, kowe pengalaman udah berapa kali wong iki lho kaya aku lho. Lara ati ora tau. Lara fisik ya ora tau. Wah. Lara batin napa meneh. Wis siji, loro jiwa nek lagi. Lara jiwa ya ora tau. Mulane kowe iki kabeh iku kudu lho kaya negara sing selalu sehat walafiat. Nggih. Swedia. Kok iso? Swedia payung sebelum hujan. Dagelan lawas. Adol kacang kok. Ngece we. Jenengan niku nggawa napa? Obat segala obat. Wah, dodol tahu walik saiki obat, guys. Tahu wale kena udan ambyar. Iki lho kowe nek pengen sehat iki kaya aku. Piye, Mas? Tangi turu langsung ngombe obat apa wae. Oh. Lah jenengan ora tau lara blas? Ora tau lara aku. Iki, sing iki obat mules. Obat mules. Terus iki obat ngelu. Heeh. Nah, terus sing iki obat linu. Wow. Nah, iki bendina ya. Terus kok. iki Nggih, Mas. engko nek njagani nek kowe apa kejang-kejang perut barang. Oh, keram. Wah, obatnya tak ombe terus bendina. Lah kamu kok awakmu lara ora, Mas? Nggih. Awakmu ki lara apa piye? Lah ya kowe mah sedia payung sebelum hujan. Belum. Saurunge penyakit teko diobati sik. Piye to? Ora ngerti penyakitnya. Menungsa Lho. apa iki? Iki radok ngene kowe anggere lara ngelu. Ngerti-ngerti mumet gelir-gelir, terus wetengmu mules. Ya toh? Terus ngerti mata berkunang-kunang. Jangan sampai terjadi. Aku ora tau le ngrasakne ngono kuwi. Kudu ngombe obat. Tangi turu langsung aku obat iki 20 ngene. Be. Ginjel yo. Om, jenengan niku mbok ya sing aturan. Nek ngombe obat kuwi kudu nganggo aturan ora waton. Sing aturan ki ning kantor. Aturane mlebu jam 7 ya jam 7. Mulai jam 4 jam 4. Lah nek jenenge obat wong jenengan ki ora lara ora gerah apa-apa kok wis unakem. Lho, nyatane nek wis tak obati terus belum-belum. Misale penyakit lara weteng ya. Heeh. Arep tekon. Wih, jika ki kaget wis ana obate. Aku lagi bisa niki lho ngerti mau ngombe obat paras mana nih. Iki pemikiran saka ngendi? Lho,
praktek aku ki wis. Cara kaya kowe lara ati sakdurunge lara ati. Arep ana lara ati ora sida, mergo duwe obat. Obate? Ayo aja gawe sing lara ati kuwi. Mulane kok ndek perkara ngono kuwi. Berarti Iki obat bisa lonten. apa wae akeh. Obat saka obat jero nganti obat luar. Awakmu nek ra ngrasake efeke. Rasane piye, Mbak? Ya ora kayak iki tak Glier iki kaya kaya donyane iki kaya mubeng padahal ora numpak dermawan aku. Wis tau numpak kok. iki ketoke mergo kaliren lha wong sesuk meneh ki status WA ki diganti. Lah dhek nek gawe status ki good morning good people jangan lupa pagi-pagi diawali dengan senyuman. Lah ya awalnya kaliren toh. Jenenge namanya pagi-pagi ki diawali dengan sarapan. Ya maksudku ki senyum sik bar kuwi lagi sarapan. Oh. Ih, aku ki rasane kok gregesi. Matane ki perih. Nak rada mulek-mulek ngono. Ora. Malah anu nil yen ning kene iki terus nak mbok motone perih pedes tak ombeni barang ora mari ya. Tapi tak diombeni barang. Apa gek iso lho nek kowe isi meneh lho, Mbak. Ya tak kok menawa lho. Sok Ora nak isi wong aku ki kabeh kok nih. lho mbok menawa nek jenenge ora anu ya. Yo pengen nambah neh. Heeh. Keterucut. Iki apa? Kok kaya ngene keterucut ki lha piye? Ah, ora tau ngrasake aku. Ora ngrasake kowe. Ora merucut, Hah? Mah. Wah. Aku ki lara tenan lho mbok ora. Aku ki iki anak bangke malah ya srundeng ki ora bali-bali ning kono ki wah jan. Aku ngenteni Kowe kok ning kene apa nih? ijolan pro Vertigo. Lah ngarepe ngene lho, aku tak ngurusi tante hotel, lah Vertigo ngurusi Mbah Kenyot yo Mbah Kenyot saiki yo lagi gerah ya, Mbak. Bagane lara ta ya? Lagi lara, aku yo ora ngerti mbok lara apa. Saiki berarti Vertigo malah ngurusi Mbah Kenyot. Heeh. Mbak kowe iki lara tenan apa piye to, Mbak? Lah, ngidul itu. Lah ya aku ki tekon tenan kok. Lah ya lara masa lara gawe-gawe to, Nil. Apa mergo Lah iki malah ana wong lara tambahan. Apa to, Beb? Aduh. Kowe kok malah ning kene to, Dik? Aku kok nang ngendi wong ya aku ngurusi bakso hotel iki lho nang kene iki. Aduh, kowe ora ngerti nek aku sakit kok. Lah kowe iki lara apa, Mas? Mbok kowe iki ngopeni aku sebagai pacarmu. Lah wong dhek iki gaweane iki WA, Dek. Aku anyang-anyangan, Dek. Aku ki anyang-anyangan ping-ping
HP ku ki pesing ngerti ya? Nek ngomong anyang-anyangan ki HP ku. Pesing piye wong aku ki ya ming. Aduh. Trip. Iki Mbak Sondel lagi lara lho. Mbok iki ora do cerewet wae karena do ngomong. Kok cerewet piye wong kene wis anyang-anyangan wis rong dina lho iki, wis rong dina. Ora sak alaman tok, alaman tok. Trip. Mbak, aku bingung iki. Mbak, aku malah ning kene iki. kowe pindah kene Mbak. Anyang-anyangan mbok bali ning omah Mas. Bali nang omah kepiye wong ora iso ngopo-ngopo iki. Angger aku. Aduh, ini barang Angger aku mlaku kene. Trip. masih Roki. Kenapa? Anyang-anyangan, Mbak. Udah minum obat belum? Aduh. Sudah minum obat belum? Belum. Aku lek kondo to rasa ngombe obat ditaleni wae ngono lho. Ditaleni apane? Ya wetenge apa-apa. Ya apa sing iso ditaleni? Kuwi lah anak karet. Jempole ditaleni. Jempol sing ngendi? Ya jempol sikil apa jempol tangan ya karep pusing tuh jempol. Tuh kan, udah sakit dimarahin lagi. Makanya minum Ini tuh alaman Mbak obat. Afi. Ini sakit apa? Monggo. Nah, ini saya bawa Saya bawa apa? teman-teman beliau ini loh. Aduh, Monggo Ibu. Iya, awas Beb. Monggo, Bu. Nah, Trip. wah bahaya ini. Monggo. Nggak pakai pempes dulu. Oh lah. Monggo Ibu. Wah, ini kok malah bakule sakit ini gimana? Baru pileran ya aku, Mbak. Sakit apa? Sudah diperiksakan ke dokter apa belum? Belum. Terus sudah minum Bingung kayak mau obat? ke dokter iki dokternya tutup iki dolanan dokter hewannya lho Nen. Manusia kok periksanya ke dokter hewan? Sing cerak to Mbak wong mlaku ki aku rada kami sasalan nih. Kalau didiagnosa rabies gimana? Aduh. Nah ini bojonya kan juga baru pulang di desa jadi ya ini sendirian di sini. Oh ya sudah, nanti dicek dulu apa sakit apa, baru kemudian cari obat yang benar. Karena tadi juga habis memberikan penyuluhan ya Bu nggih. Nah beliau ini Dokter Randa Dewi Prawitasari APTMKes, Kepala Balai Besar POM di Yogyakarta. Kemudian ada Ibu Dr. Anda Dia Cahyonowati APTMSI, beliau adalah Kepala Bagian Informasi dan juga Komunikasi di BPOM di Yogyakarta. Jadi kalau masalah ada permasalahan tentang obat-obatan bisa nanya ke beliau. Biasanya kalau kita periksa ke dokter gitu Ibu, terus ada dikasih obat-obatan, kemudian obatnya belum habis, penyakitnya sudah hilang. Nah, monggo Ibu bisa dilepas dulu. Supaya terlihatnya kecantikan beliau. Nah, kan? Iya, besok kalau ke BBPOM di Yogyakarta bertemu dengan beliau langsung bisa menyapa, oh Bu Dewi. Nah, itu kalau misalnya belum habis tapi sudah sembuh, biasanya terus nggak diminum lagi, Bu. Nah, itu dengan apa lifestyle masyarakat yang seperti ini sebaiknya gimana sih, Bu? Ya tergantung jenis obatnya. Oh ada jenis-jenisnya gitu Ya, ya. kalau untuk obat penurun panas, Ya, kalau sudah panasnya turun, ya. ya nggak usah dilanjutkan, nggak usah dihabisin satu botol atau satu emplek nggak gitu usah ya. habis, Nah, jadi kalau untuk antibiotik Ya. dan memang itu resep dari dokter ya harus dihabiskan. Biasanya kan di apotek selalu disebutkan obat harus habis atau obat harus dihabiskan walaupun kita merasakan gejalanya sudah berkurang atau bahkan nggak apa-apa gitu, tapi karena antibiotik harus dihabiskan. Jadi tulisan itu memang betul-betul harus ditaati gitu ya. Iya, soalnya kalau tidak dihabiskan, Ya. apalagi itu untuk antibiotik ya, khusus Ya, antibiotik khusus antibiotik. itu menimbulkan resistensi atau kekebalan. Kekebalan. Ya, kekebalan. Jadi misalnya sekarang dikasih oleh dokter dosisnya 250 mg. Ya. Nah, tapi karena kalau setiap kali dikasih obat itu nggak dihabiskan, Ya. kemudian berulang lagi ke penyakit yang sama, nanti 250 mili nggak mempan lagi. Oh, sudah tidak Ya, berefek ya, Bu, ya? tidak berefek, jadi harus ditingkatkan menjadi 500. Nanti nggak mempan lagi, tingkatkan menjadi 1000 begitu. Iya. Mbak sesuk ben mempantak tuh kok kayak batin. Wih, antibiotik gua jentek-jentek nyamuk, jos tenan. Iki arep ngobati apa? Ngobati men kowe ora lara ki lho, Mbak. Iya ya obat jentik
jentik iki to gitu. Lah kok menawa kok mulus-mulus ngono kok. Ada jentik-jentiknya. Jentik-jentike ngono. Cacingnya kali. Kalau saya Bu, saya aduh anyang-anyang trip. Ini juga kalau biasanya masyarakat juga begitu nggih, kalau misalnya sakit gitu kadang mendiagnosa diri sendiri, ya. kemudian mencari obat sendiri. Betul. Kalau kebiasaan membeli obat yang dijual bebas itu resikonya apa sih Bu? Atau Ya. bagaimana kita mencermati supaya tidak salah? Ya, jadi begini, memang ada beberapa golongan obat. Ada obat yang memang boleh dibeli di tempat dimanapun, artinya obat bebas. Itu kan ada logo hijau ya, lingkaran hijau. Ada yang dibeli tanpa harus dengan resep dokter, bisa boleh di apotek, di toko obat tuh boleh, ya bahkan di warung tuh juga ada. Tapi ada juga obat bebas tapi terbatas. Nah, karena obat bebas terbatas ini logonya biru, lingkaran biru, ya lingkaran biru. Ini mesti harus diperhatikan karena ada peringatannya. Nah, jadi bebas tapi ada peringatannya. Misalnya obat flu. Obat flu mesti peringatannya tidak boleh mengendarai sepeda motor atau kendaraan bermotor karena menyebabkan ngantuk. Nah, jadi mesti ada peringatannya gitu. Atau mungkin awas hanya untuk pemakaian luar. Hanya untuk dipakai di luar. Dioleskan, tidak boleh ditelan. Misalnya ini ada obat tetes, tetesnya tuh dilihat dulu. Apakah tetes hidung, apakah tetes telinga, ataukah diteteskan di mulut, gitu. Jadi itu harus hati-hati. Dibiasakan untuk membaca. Membaca label. Ada satu lagi yang tadi kita sebut antibiotik. Itu kan termasuk obat keras. Bukan obatnya terus didemok gitu keras. Nggak bisa dipecah gitu, nggak bisa diremuk ya. Bukan, tapi bisa golongan obat keras karena harus dibeli dengan resep dokter, harus dikonsultasikan dengan dokter, dosis yang tepat, kemudian jenis antibiotik yang tepat begitu ya. Jadi tidak boleh sembarang minum obat. Nah, jadi nggak boleh sembarangan, mesti tahu dulu sakitnya apa. Sering ngobat tok kula. Soalnya nek dikira-kira to misale nek mumet, wah aku tak Kira-kira semene ngono. tak ngombe iki wae, dosisnya ya ora ngerti kok sak plek ngoten niku lho, Mbak. Nah, kalau dengan kebiasaan masyarakat yang kadang-kadang suka supaya lebih manjur, kemudian minumnya harusnya 1 jadi 2 gitu. Nah, itu tidak boleh ya, itu menyalahi juga karena itu berarti nanti overdosis. Ya, karena obat itu sudah ada aturannya sendiri. Jadi walaupun itu obat bebas ya, obat bebas itu kan paling ringan tadi ya, bisa dibeli di toko obat, tidak harus di apotek, bisa dibeli di toko obat dan itu biasanya dipakai untuk self medication atau pengobatan sendiri yang tadi misalnya gejala sakitnya cuma flu biasa gitu ya misalnya gitu, oh dikasih obat turun panas sama obat anti demam gitu, itu bisa gitu ya, beli di toko obat yang berizin atau di apotek, tetapi itu pun harus membaca labelnya, aturan pakainya. Tidak boleh kok aturan pakainya 3 kali sehari 1 tablet, biar cepat sembuh makan telur seketika, nggak bisa seperti itu. Overdosis. Iya. Ngomongi ngombe pramek wae. Kok Aku kira arep ning Solo nih. Cerdas. kalau yang untuk obat antibiotik Bu Dewi, kalau misalnya antibiotik itu kan mungkin ada yang generik, ada yang tidak generik. Nah, itu ada perbedaan nggak sih Bu? Jadi begini, obat itu kan ada yang generik. Generik itu menggunakan nama aslinya. Tapi kalau paten itu menggunakan nama dagang. Mereknya ya. Misalnya zat aktifnya tadi antibiotik amoksisilin. Tapi ada karena dipatenkan, ada paten namanya misalnya amoksan. Oh, berarti ini kan ada san. Oh, ada pabrik tertentu yang memang memberikan nama obatnya itu amoksan. Oh, san berarti ada pabrik yang namanya depannya pakai san gitu. Tapi sebetulnya kandungannya sama. Kandungan sama, khasiat mutunya sama. Hanya yang membedakan harga. Karena yang paten, yang pakai amoksan tadi, nah itu
nama paten itu kan kita juga perlu promosi kan. Tapi kalau obat generik tidak untuk dipromosikan. Itu saja. Jadi tidak usah pilih-pilih, terlalu pilih-pilih gitu. Iya. Kita memilih yang paten dulu, kalau memang bisa sembuh dengan yang generik, pakai generik saja. Iya. Nah, ya apalagi kan lumayan, kadang selisih Jadi harganya. nanti ke dokter, didiagnosa oleh dokter, kemudian Pak bilang sama dokternya, saya diberikan resep obatnya yang generik saja. Bisa diminta kita nggak Iya, nggak apa-apa. generik kok murah, wong Generik itu murah. Misalnya kula nyuwun obat napa-napa sing penting mboten sambayar ya. Ya susah itu. Ya harus pakai jalur lain. Bu, kita nengok teman saya dulu, Bu. Nanti kayaknya sepertinya kok teman saya ini agak ngawur minum obatnya. Jadi kita berikan. Waspadalah kawan, waspadalah kawan, hati-hati virus corona menyerang. Jaga kesehatan, jagalah kebersihan, jaga jarak, pakai maskerlah yang benar. Hei hei hei, cuci tangan, jadikanlah itu kebiasaan. Berbanyaklah berdoa kepada Tuhan, moga-moga pandemi COVID-nya hilang. Hei hei hei, 3 langkah, jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, patuhilah protokol kesehatan. Kita di era dunia baru perubahan. Duh, ngeden barang. Duh, iki mau gombalen endi malah trakrit kok. Oh. Pripun? Sing dirasake napa, Mbah? Dasku neng ndi? Hah? Dasku. Loh, lah nggih niki to, Met nggih niki ten dhuwur niki tesih ten nggone. Oh, Ajeng dipindah ngisor napa? dasku tak nggo gedhek rasane mripate ucul. Aduh, gek terus pripun? Butuh napa? Mengke kula sing rumah jenengan. Ah, aku wekah nek di rumah iki. Nek di rumah Trinel. Trinel kene karo aku gemate ya. Nek ndase mumet, ndase dipijeti. Nek dodone sesek, dodone dilus-elus. Wetenge mules, wetengku dilus-elus. Nek anyang-anyangan. Anyang-anyangan ra diurusi. Sakit nggih. Crit. Waduh. Oh, kanu kok ketampan sarung. Dadi ora netes ngisor apa-apa. Aku ki seneng di ngomong Trinel. Lah nggih, wau niku sik ngomong jenengan niku Trinil. Neng kula kali Trinil pun gawe kesepakatan. Pakatan apa? Kula sing ngomong jenengan, mengki sing ngomong Tante Sutil Trinil. Wah, ora adil kesepakatane. Kuwi apike aku tak kopeni sotil wae. Lho, jenengan niku nembe ngeten iki kok ajeng open-open lho. Lho, mumpung serudeng ora ono. Lah jenengan niku ngopeni sing papat wis ditinggal lunga kok ngopeni anyar. Wis nggih bodoh. Lho, saurane lek ono usaha. Usahane jenengan niku mungkin nek berbunga, nek mboten berbunga. Aduh. Pripun ajeng dikeroki ngangge rambak? Keroke nganggo rambak. Wah, rong tau ta niku dikeroki ngangge rambak. Penak keroke nganggo gedang.
Ngomong ora krasa kok gendang. Aduh, rasane kok awake kaya ngene ya kaya. Pripun rasane awake? Aduh, rasa stroberi iki. Ono rasa awak kok kaya jus buah. Stroberi. Oh. Oh, ya ampun. Munduk. Penyakit iki. Iki sing jenenge lara cangkem ki ya iki. Oh, niki lara cangkem. Jenengan niku teko-teko kok nangis. Malah anu ya, malah kaya sing ditongseng kae kok. Malah kaya anak kike lho. Nek dicekel tok kik bae lho. Guyu tau dhek soalé. Jenengan niku malah nopo? Dek Trinil. Saya merasa dicuekin sama Apa niku? Apa iya? Ternyata nyuekin jenengan kan berarti enggak teke kula. Ning saya tidak diperhatikan, saya dicuekin sama Dek Trinil. Saya sakit gini kok cuma didiamkan. Sampeyan ku lara napa? Anyang-anyangen. Trit. Weh. Orang-orang sakit ya. Kula mboten lho. Kowe ya termasuk lara kowe. Lara napa? Aku kok tulungi, Mas. Ketoke wit rapatake ditekor. Digawono celak ganjuran kae wae, Bon. Wis anteng tak kei kempong. Iki lho, contoh-contoh nego. Kowe iki mumpung lagi gejala. Gejala napa? Aneh ngene iki keder to. Boten kula rada setep. Kowe setap-setep tak dus. Aduh. Ki contone. Orang yang tidak mau berusaha, ora gelem sedia payung sebelum hujan. Lho mesake. Ngene iki dadine. Mbak Kenyut pun sakit. Lho metu tenan. Mak emprut. Mak. Ya ampun. Apa? Anu, jenengan niku kembung ya. Aku liwat kene iki mlebu ning isor pisan. Apa sih? Nek tak buka iki mulek nang kene. Niku lho, gas beracun. Ambune. Ora kuwi abangmu balik. Anu mbokmu. Ora beda kok. Boleh kula jaganane. Oh, iki mung aku liwat mak sentup ngono kok. Teko ngisor mak tok ngono. Mboten napa-napa. Wis ngono kuwi sing kaya bom. Aku lara. Lah nggih samane lara iki saurunge lara. Sampeyan ya lara to? Lara. Iki nek golek lara cangkem iki angel iki. Angel ya angel. Ning ono jane. Obat segala obat iki lho contone Dalijo ra tau lara. Sampeyan tangi turu ngombe obat iki 20 obate. Sampeyan nggih jagane obat ngelu, nggih. Obat pegel linu, encok rematik, obat lara weteng. Anyang-anyangan wonten. Anyang-anyangan ono. Saurunge tak ombe kabeh dadi nek ana penyakit teko balik. Bahaya lho niku, Om. Mboten wae. Bahaya apa? Nyatane aku ya ora masalah kok. Mbah kowe ngombe iki ya. Sing tak rasake iki sirahku mumet. Wetenge senep, dodone sesep, terus balu ngetok-ngetok jo. Ono kabeh ning ngene. Kejulinu encok rematik, ya toh? Kowe bakal obat marangku sumo apa piye to? Encok rematik. Karo obat minyak ular ngono kae lho. Minyak ular jengking to. Pokoke niki ngeten Mas. Sing jenenge raga niku kudu diragati mergo raga niku ragangan. Mula raga niku ragangan kudu ora owas saka obat. Obat encok rematik pegelinu lara ayanan ya. Nggih pun kula nggih nyuwun, Mbak. Pokoke teng mriki kabeh sampean ngombe sik kok. Ora aturane piye le ngombe? Tombo teko lara lunga. Aturane ngombe sampean tombo teko nyawa lunga. Nyalara lunga.
Kuwi aturane ngombe ra ya ana asane to. Mboten usah nganggo aturan. Tangi turu langsung. Sampeyan lara napa? Mumet. Bahaya lho, Mumet diombe telu. Mbak ampun sembarangan lho. Ora, iki lara weteng. Iki ndase siji ngombe telu. Ndase sing mumet siji diombeni telu. Lho dienggo kiwa tengen ngarep. Papa kudune. Lah kok nek mumete kok kiwa? Nah, gitu be. Kula nyuwun, Mas. Ampun sembarangan lho, Mbak. Iki ben mari kok manut Danijo. Anjang-anjangan yo. Tanggung jawab e. Terus iki sing dienggo lara kejulinu nggon lambe. Lara weteng Jo. Terus ki nek bengok ben banter. Nggih. Lara weteng Jo. Nangis ora mari-mari. Ampun dicampur-campur lho obat niku. Iki langsung dombe. Iki langsung dombe kian. Iki lara weteng. Nggih, langsung dombe. Langsung dombe nek kurang tak tambahi iki lho. Sesek. Sepertinya kok habis kenapa ada apa? Rebutukan kolo. Nah, Habis muter-muter ya. iya tadi habis nengok ada teman yang sakit, terus tanya-tanya obatnya gimana, minum obatnya gimana. Ternyata, enggak Bu, dipun lepas rumiyin. Nah, ternyata memang pemahamannya masih kurang ya Bu ya untuk masyarakat atau beberapa warga yang masih belum tertib minum obat dipakai untuk banyak orang karena dengan gejala yang sama. Nah ini gimana Bu kalau menyikapi yang mereka, saya pusing terus tiba-tiba temannya pusing, yang satu minum obat ini sembuh kemudian diberikan ke yang lain ternyata tidak mempan Bu. Iya, karena pusing itu hanya merupakan tanda awal atau gejala awal dari suatu penyakit. Dari berbagai penyakit itu mesti diawali dengan pusing. Oh, jadi kalau misalnya pusing dikasih obat sama temennya yang minum obat itu sembuh, belum tentu. Melu sembuh gitu. Iya, belum tentu. Karena beda kan dengan pusing karena kanker kan, kantong kering. Dalam banget loh ini. Jadi wes ketok sama Surya. Migrainnya sebelah. Migrainnya sebelah. Ini saya mau ini dulu yang tadi Oh iya. Nah, sampaikan ini penggolongan obat. Ya, mungkin bisa di Zoom. ini ya. Ya. Woi, ini ada Jadi ini simbol-simbolnya apa aja nih Bu? Ada merah, Ini tadi biru, ada yang ndol hijau itu obat bebas, kemudian ndol yang biru ini ya. Ini obat bebas terbatas, kemudian ini yang ndol merah ada tulisan K, ini adalah obat keras. Yang tadi obat keras, Obat yang keras. termasuk antibiotik Dengan tadi. resep Ya, dokter. yang ini adalah narkotika psikotropika. Oh, aduh. Jangan berarti kudu ngerti tenan loh, Mbak. Ya, Tak kira ini tuh K itu buat kanak-kanak malahan. Nah, itu obat keras padahal. Nah, Terus itu obat ini yang harus tadi ya dengan resep disampaikan dokter. Ibu Kepala Balai tadi, Ya. yaitu tentang penggolongan obat tadi ya. Jadi ini obat itu ada
angkanya ya 12 jadi ya. 12 sampai angka. biasanya. Nah, kemudian ini ada DBL, ini nama dagang, kemudian ini obat bebas. Nah, ini obat bebas yang lokal. Jadi obat bebas yang di pabriknya ada di Indonesia. Ini ya, jadi nanti kalau beli obat itu diperhatikan ininya. Ada B bebas, T bebas terbatas gitu ya. Oh, jadi ada kode-kode yang sebaiknya masyarakat juga Ya, perlu tahu. betul. Oke. Nah, nanti bisa dicari nomor izin edar itu. Kalau Mbak-mbak itu download aplikasi Badan POM Mobile. Badan POM Mobile. Mobile tuh jangan mobile ya. Jangan muter-muter ya. Jangan muter-muter. Mobile. Jadi bisa diinstal di handphone. Iya, Terus diinstal di. caranya ngecek Nah, Di Play Store dulu. di Play Store dulu. Download. Ya, nanti akan menemukan. Nah, seperti ini, Mbak. Nah, Nih, jadi itu nanti di aplikasi tersebut. ini kan Bepom Mobile. Nah, nanti kita lihat, dicek, nanti ada barcode-nya kan. Kalau misalnya ada barcode-nya tinggal di-scan ya, Bu. Ya, di-scan. Tapi kalau nggak ada barcode-nya, bukan berarti itu obatnya belum terdaftar. Tapi kita cari cek izin jadi edar. manual. Ketik manual, Iya, ya. ketik manual. Berarti nomornya itu yang di bawah barcode. Apa itu? Kalau Enggak, beda antara barcode sama nomornya kan tadi sampai 12. Nggih. Nah, diketik manual, ketik. Nah, nanti akan muncul nama dagang, ya sudah nanti muncul obatnya. Oh betul, ini namanya sama dengan yang kita bawa. Kalau tidak Kan? terdaftar, apakah tidak muncul atau Nanti dengan keterangan jadi lain? gini, kalau produk itu terdaftar, Ya. nanti akan muncul di layar ini adalah produk dikenali. Tapi yang kalau di daftar itu nomornya yang mana tuh? Yang ada tuku obat kuwi lho Nil. Ayo nomornya yang manual itu yang ada tulisannya 12. EX itu ya. bukan EX Itu itu kan expired. expired date, Ya. kedaluarsa. Tanggal Iya. Oh, kadaluarsa. Iya. Primitif. Waduh. Seperti berada di dunia laut. Coba-coba dicek dulu ada expired date-nya apa enggak. Ini malah jemput barcode niku lho. Lah kula duwene sotel berarti dadak aku HP. Lah kowe kan drawasi po Mbak sing tak ombeke mau ki tak kira ki anyar jebol expired kok. Ceno mulane Jadi- ora tambah bergesi ya. Nah, nggak sembuh kan? Nah, soalnya Ya, jadi boleh, kalau nggak tahu. membeli produk obat ataupun makanan ataupun kosmetik ataupun jamu itu harus dicek. Cek apanya? Klik. KLIK. Nah, bisa di layar nih. Napa Bu? Nih, ya. Keamanan dalam K, kondisi K itu kemasan, bukan keamanan. iya, Itu satpam toh ya. Mata saya tuh pedes perih. Pedes perih nek meros sing abang-abang ra sida pedes perih. Pundi Bu pundi. Cek klik. Nek dhewe yang duit wae gercep brene iki. Jadi lakukan cek klik, cek kemasan, Nggih, ya, cek label, label. cek izin edar, kemudian cek kadaluarsanya. Jadi selalu lakukan cek klik. Tapi bukan pilkada loh ya. Cek klik. Iki ana lagune lho, Cok. Kalau mau beli obat jangan lupa klik. Wah, saya lara lagi. Kamu loro iki kok ora sadar. Aku ketika sing na klik. Oh, ngerti aku Mbak. Klik. Diupyong cah. Oh iya, mana ini. Wes. ini kalau bukan orang radio nggak tahu ya. Selamatkanlah aku toh. Jadi kalau misalnya bisa menggunakan yang ceklik tadi ya, Bu, Ya, yang mobile. atau Pakai yang mobile. paling gampang yang mobile ya. Ya, Bepom jadi mobile. tidak hanya di Bepom Mobile, tapi yang namanya ceklik itu cek kemasan. Apakah kemasannya masih bagus, tidak penyok kalau itu kaleng, tidak gembung, kemudian tidak sobek kemasannya. Nah, kemudian juga labelnya ini Utuh apa sudah nah, sobek? ya, kemudian tiba-tiba ternyata labelnya tintanya luntur, berarti ini kemungkinan besar memang bukan yang asli.
Kan kalau label itu harus ada nama pabriknya, ada nama produknya, ada komposisinya, ada cara menggunakannya. Kan bisa 3 kali sehari 1 tablet misalnya gitu. Ya kalau tidak ada semua itu jadi mungkin memang bukan yang sesungguhnya, yang asli. Kemudian izin edar tadi, jadi Badan POM Mobile itu hanya untuk izin edar, untuk ngecek. Tapi kita bisa juga mengecek memang ini kemasannya karton, ada strip isi 10 menurut Badan POM Mobile. Tapi kenyataannya kok yang saya beli stripnya kok cuma isinya 4, padahal di sini harusnya 10. Lah sing bener 10 bukan 4. Ya gitu. Jadi salah 6 ya Bu? Iya, salah 6 itu dapat 4. Iya. Nah kemudian kedaluarsa, nah ini perlu tanggal kedaluarsa. Jadi ada tanggal kedaluarsa itu yang ada yang modus operandi nakal itu diganti, ditutup. Makanya itu harus cetok, harus betul-betul. Tapi bisa apa bedain nggak ini expirednya asli dari perusahaannya apa enggak? Itu bisa ada di kalau kedaluarsa, kalau tahun kedaluarsa artinya begini, izin edar, masa berlaku izin edar ada di BPOM Mobile. Tapi kalau kedaluarsa nggak ada. Kenapa? Anu, kula mbok ditulungi. Wah niki nek mboten ditulungi gawat lho. Kenapa? Anu Pak Dalijo, Mbah Kenyut kali Mas Pawiro keracunan obat. Sudah apa-apa, sudah waktunya. Kok ora kaget to? Untuk regenerasi harus begitu. Dipunahkan. Caranya regenerasi kok, Jon. Kejem banget regenerasi nih. Loh niki ate marat-marat keracunan obat. Malah kaya ketetes dengan melat. Nanti abang-abang. Masalahnya ya begitu loh. Ini minum apa ini? Bapak tak omel. Ngapa, Mbak? Sama yang lagi biar tak Oh, mau wis omong to. Ini pasti minum obatnya salah ini, keliru minum obat. Dosisnya kebanyakan. Dituti. Iki sing mau. Urung tunggu. Aku iki ngomong kok. Iki lho ngomongane kok. Yo nak biduran melat-melat kok piye? Dikukur penak. Iki kok iso kaya ngono ki piye kok? Ngombe obat Dalijo. Nah, kan? Piturem. Apa lho? Alergi obat. Pateni Obatnya sudah kadaluarsa. Dengan apa? Ya bisa obat Jangan-jangan kedaluarsa. obatnya tidak terdaftar itu obat jalan. Iki keracunan yo disudah kemis. Terus nek kudu obat kira yo mari. Kula niku lara mumet, lara wetek, lara toyok. Bulu ketak-ketak. Napa-napa kula ombe. Lah katik malah tiduren. Ale ngombe obat bareng-bareng kok. Ana obat 8 kok langsung sak Iki mau, akone Mas Dalijo kan ngono. Oh, deleke. Katik sirah kula mumet. Peteng lara dadah sesek. Bareng ngetak-ngetak kula ombe tiduren, Bu. Ini kok alergi obat. Ya sekarang kan dokter saja. Dokter. Disampaikan Dokter. semuanya. Tadi yang diminum apa dibawa kalau masih sisa. Nggih, kula terketen dokter, kidul niku tuh saya buka, nek saya kidul tutup, saya lor buka. Dokter kewan. Kula bingung ya. Kudune ngombe obat yo ana aturanane to, Mbah. Kayaknya dhewe iki obat yo. Nah ini Lah iki Lah koyo gendong. Aduh. Kula murus, Bu. Aduh. Ja, muni ana tak entuti kowe kok. Ja, apa? Silah mumet. Dadah sesek. Ombe aku turun iki kepiye, Mas? Aku ki sampean ngono. Aku ki malah murus ora wis-wis. Lah dong ya dikandani kok. Apa golek nggon arep anu sik. Aja ngene lho, Mas. ambon-amboni ya ini segera ora apa-apa wis pertolongan ini harus segera ke dokter. Aduh. Aduh wetengku. Kan ini tadi minum apa? Lah niku dikake obat Dalijo. Obat mumet. Gulung ngetak-ngetak. Gulung ngetak-ngetak. Dados sesek. Biduren.
Terus niki pripun Bu nek ngeten niki nganti Ngene iki piye to? Kok iki tak pasrahi kok ngurusi Mbah kenyut karo ya. Aku mau wis omong, Mbak, ampun diombe. Lah kok langsung Akone Mas Dalida kon kabeh diombe. Dadi yo diombe bang kenyot, diombe malah dadi Sirah mumet, toto sesek, peteng mulas, kulo ngetok-ngetok. Kuwi anu kuwi biduren. Biduren nang nggon kono to. Iki salah sinten, Bu? Nah itu kesalahan diagnosa dirinya sendiri. Sakit obat dari sumber yang tidak resmi. Lambene kan ngeri kalau Bu. Lambene Sumber yang tidak resmi itu kan. Oh nek biasane iki rapopo. Aku ki ya rapopo ning iki mau kok mules ora wis. Lambeku keri ya, Cok. Lah iki apa iki lagi krasa monggo jumeneng. niku baru obat niku wau. Biduren. Biduren. Mula to, Cak, nek do ngombe obat ki ora waton. Biasane ya ora apa-apa. Kuwi lak ya biasane jut efeke saiki lak lagi krasa to. Iki malah biduren gronel ya mesake to. Ya wis bar iki ditambahke ya, Mbah. Wis, kuwi kok malah kaya film Nadine to pi. Kok meret-meret. Mula to. Barang ki ya otine. Kok sik iki tak endeke iki lho kan ngomong wae kok. Mula to. Sik aku butuhne mburi sik. Karepmu, Mas. Cita ending kok nek? Ending mau. Mula to nek ngombe obat kuwi kudu nganggo aturan.